Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li azwajina wa ladina wa dzurriyyatina ya hadi hadahumullah ila aqwamit thoriqi wal huda. Wa bil khusus tiyang sepah kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumari Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid dharani amin ya mujibas sa'idin. Al majlisu salisu utawi iki ku majelis ingkang nomor 3 wa sab'una lan 70. Majelis ingkang nomor 73. Niki bab ingkang terakhir nggih. Fi bayani fadilati Lailatul Qadari ing dalem nerangaken fadilah atau kautamaanipun Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Teman sedune ingsun iku anzalnahu nurunaken sapa ingsun ing Al-Qur'an fi Lailatul Qadari ing dalem Lailatul Qadar. Ad-dhamir utawi balike dhamir anzalnahu hak niku iku lil Qur'ani marang Qur'an. Fakhamahu mongko ngagungaken sapa Allah ing Qur'an biidmarihi kelawan isim dhamire Qur'an atau kelawan nyimpen ya dhamir Qur'an. Min ghairi dzikri syahadatin saking tanpa nutur saksi lahu maring Al-Qur'an. Bin nabahati kelawan limpate akal. Al-mughniyati kang nyukupi anitasrihi saking den pertelaaken atau dijelasaken. Kama kaya barang azamahu kang ngegungaken sapa Allah ing Al-Qur'an bi an usnida gambare kalian yanto disandaraken apa inzaluhu oleh temurune Al-Qur'an ilahi maring Allah. Jadi Allah mboten nyebut inna anzalnal Qur'ana mboten, tapi damen dhamir. Niku faedahipun mboten senes krana agunge Al-Qur'an. Niku lek diumpamane awake dhewe niki tiyang menika lho, piantun menika lho, ngoten niku. Mulane teng surat awal Al-Baqarah niku alif lam mim dzalikal kitabu. Ora hadzal kitab mboten, padahal Al-Qur'an kan ngarepe awake dhewe. Tapi ndamel dzalikal kitab utawi mengkono-mengkono kitab. Mboten disebutaken. Niku mboten lintu krana agungipun Al-Qur'an. Nggih. Tarok lagu kebangsaan nggih ndamel ngoten niku. Jadi apa-apa lek agung mesti mboten disebutne langsung. Teng wong Jawa lah ngoten. Mbuh panjenengan menika sandane padahal nek ngarepe. Nah niku termasuk faedahipun takzim. Wa azama lan ngagungaken sapa Allah al waqta ing wektu allazi unzila kang den turunaken apa allazi ing dalem wektu. Biqauli kelan dawuh Allah wa ma adraka ma Lailatul Qadar Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Wa malan barang iku adraka lan ing apa ya wa malan ing apa iku adraka nemokaken atau meruhaken apa ma ing sira mautawi barang iku Lailatul Mautawi apa iku Lailatul Qadari Lailatul Qadar. Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar iku khairun luwih dene apik min alfi syahrin katimbang 1000 wulan. Wa inzaluhu utawi oleh nurunaken Al-Qur'an fiha ing dalam Lailatul Qadar fiha ing dalam Lailatul Qadar iku bian ubtudia gambare kelan yen to den kawiti apa inzal bi inzalihi kelawan temurune Al-Qur'an fiha ing dalam Lailatul Qadar. Ai unzilahu tegese nurunaken Allah ing Al-Qur'an jumlatan hale gemblengan minal lauhi saking lauhil mahfuz ila samai dunya maring pira-pira langit dunya ala safarati ngatasé
pandane malaikat. Dados sakjane Al-Qur'an niku temurun saka Lauhil Mahfuz ke napa niku donya niki sakjane secara gemblengan, secara langsung blek. Jadi teng Lauhil Mahfuz teng donya niki teng Sama'i Dunya niki ya sak nalika. Jadi mboten berangsur-angsur niki mboten. Jadi unzila jumlatan min lauhi ila Sama'i Dunya niku maknane ngoten. Umpamane 30 juz langsung diturunke jrek teng Sama'i Dunya, teng langit mriku. Lah dene langit ke Kanjeng Nabi niki segede-segede membutuhkan waktu mboten lintu ngantos 23 tahun. Sumakana mongko nuli ana sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam iku yang zilu nurunaken sapa Jibril bi kelawan Al-Qur'an ala Nabi ing atase Kanjeng Nabi nujuman haliden cicil. Sebab melihat kondisi nggih sebuah kejadian. Karena Al-Qur'an iki enten asbabun nuzulipun. Ngoten niku. Jadi melihat situasi dan kondisi. Baru kados umpamane Kanjeng Nabi ditekoki ditanggleti sifat-sifate Allah itu pundi ngene-ngene dijawab kul huwallahu ahad Allahus samad ngoten niku. Jadi Al-Qur'an niku turun sesuai dengan problematik yang dihadapi Kanjeng Nabi. Niku Al-Qur'an. Jadi setiap ada masalah sing tidak terpecahkan mongko ya Al-Qur'an baru milani dumateng utusanipun yakni Kanjeng Nabi. Milane Kanjeng Nabi mboten saged sing ngalahno. Sebab napa? Sebab sandingi Al-Qur'an. Termasuk juga Al-Qur'an iki mboten enten sing ngalahno. Bahkan kitab-kitab sing mampu nantang karo penduduke ya mung Al-Qur'an tok. Niki lek gelem atau lek awakmu bener tenanan ya tekakno satu surat pun atau bahkan satu ayat pun sing seperti Al-Qur'an. Ngoten niku. Niku Al-Qur'an nantang tenanan bagi wong sing ndak percaya niku. Nah ternyata fa'ilam taf'alu walan tafalu. Nah niku. Jadi memang kenyataanipun mulai zaman rumiyin ngantos sakniki ngantos yang akan datang niki tidak akan pernah ada yang mampu menandingi Al-Qur'an sastranipun. Fi salatin ing dalem 23 lan 20 apane sanatan tauni. Jadi Al-Qur'an niki dicicil wonten ngersanipun Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril. Lah niki membutuhkan waktu 23 tahun. Wakila lan diucapaken apa makna inzaluhu lafat makna inzaluhu utawi maknane temurune Al-Qur'an iku anzalnahu nurunaken ing Al-Qur'an sapa Allah sapa insun ya ing Al-Qur'an fi fadliya ing dalem kautamanipun Lailatul Qadar wae. Wa ya ta Lailatul Qadar iku fi autaril asyril akhiri ing dalem ganjile 10 kang akhir min Ramadhana saking bulan Ramadan. Wala alahu lan menawa-nawa Lailatul Qadar iku as-sabiatu tanggal 7 mina saking asyril akhir yakni tanggal 17. Dados anggenipun Allah nurunaken Al-Qur'an menika ya di dalam atau Lailatul Qadar wujudipun Lailatul Qadar niki memang ulama mufakat niki di malam-malam ganjil mulai tanggal 21, 23 sampai 29. Mung temen iki menawa sing kata sing sanjang niki tanggal 27 tapi balik malih pilih Lailatul Qadar niki memang sangat sekali dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hikmah supaya sing poso-poso niki bener-bener ora nuju mek gur teng tanggal 17 utawa 23 utawa 21. Dadi ben 21 ya mempeng 23
selawe lan lintur-linturmu tetep dia niku selalu ibadah ngarep-ngarep Lailatul Qadar. Wadai utai perkara kang ngajak ilai faiha maring nyamaraken Lailatul Qadar iku ai Yahya yanto nguripaken sapa man wong yuriduha kang ngarepaken sapa man ing Lailatul Qadar layaliya ing pira-pira wengi kasiratan kang akeh. Nah niki krana sembunipun disamarne wujude Lailatul Qadar iki wong-wong bener-bener menghidupkan malam nggih. Sinten ngertos nepaki ing dalem Lailatul Qadar kala wau. Termasuk sejatosipun setiap dinten nggih, setiap dalu menika nggih wonten waktul-waktul mustajabah sing dirahasiaken Allah dumateng kita sedaya. Setiap hari niki wonten ing dalam dalu-dalipun. Mong nggih jam pinten lah niki mboten enten sing ngertos. Lah tiyang kok nepaki lah niki apapun ingkang dipun suwun menika nggih badhe hasil. Wa tasmiyatuha utawi oleh den jenengaken bidzalika kelawan Lailatul Qadar bidzalika jenengaken apa Lailatul Qadar ya bidzalika kelawan mengkono-mengkono Lailatul Qadar li syarafiha krana mulyane Lailatul Qadar. Au li takdiril umuri utawa krana den takdire pira-pira perkara fi ing dalem Lailatul Qadar. Diarani Lailatul Qadar memang krana mulyane malam kala wau. Utawa ana sing napa niku ndawaken li takdiril umuri fiha. Karena dalam Lailatul Qadar menika lah Allah niku mesti ya mengkodok pinten-pinten perkawis yakni bejone wong sakandhane sedaya niki lek ngrangkum Gusti Allah niki teng Lailatul Qadar kala wau. Liqauli ta'ala krana dawuh Allah taala fiha yufraqu kulli amrin hakim. Fiha ing dalem Lailatul Qadar yufraqu den pisah apa kulo amrin saben-saben perkara bimakna jamek hakimin kang den kukuhaken. Jadi dalam Lailatul Qadar dalam wenginipun Lailatul Qadar menika lah Allah niki misah-misah atau memberi rancangan-rancangan tertentu nggih teng Lailatul Qadar kala wau. Wa dzikrul alif utawi nutur alif iku ima li taksiri ana kalane faidah taksir. Aulima utawa barang ruwiya kang den riwayataken ani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu teman sedene Kanjeng Nabi iku dzikra Israilian iku zakaro ya, iku zakaro nyebut Kanjeng Nabi Israilian ing wong kang bangsa Israil. Labisa kang nganggo Israil asilaha ing pedang wa ghazalan perang sapa Israil fi sabilillah ing dalem dalane Allah alfa syahrin ing 1000 bulan. Krana menika fata'ajaba mongko nuli gumun sapa mukminuna pira-pira wong mukmin wa taqasurat lan ngresula apes ilaihi maring mukmin apa amaluhum pira-pira amale mukmin. Fa'tu mongko fa'utu ya mongko den paringi sapa mukmin lailatan ing bengi. Ya utawi laila iku khairun wa apik min muddati dzalikal ghazi saking mangsane mengkono-mengkono perang. Jadi penyebutan Lailatul Qadar menika rumiyin niku kan ceritane pun kaum Israel niki ing dalem ngangkat pedang untuk perang dalam sabilillah niki sampai iso alfi syahrin 1000 wulan. Lah wong-wong mukmin terus gumun terus ya ngresulane bah lek ngono model ngono ya ora iso awake dhewe perang sampai 1000 wulan. Milane terus dalam umat Kanjeng Nabi Muhammad niku diparingi bengi sing takerane bengi kala wau luwih apik katimbang 1000 bulan kala wau. Niki
termasuk keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam krana milik lan gumun umat-umat ingkang umat-umat sing sadurunge niki iso nglakoni perang kados mekaten niku. Tangzilul malaikatu warruhu fiha. Temurun sopal malaikatu pira-pira malaikat warruhu lan malaikat Jibril. Ruh niki celukane malaikat Jibril. Fiha ing dalem Lailatul Qadar, ai fi Lailatul Qadar. Gesing dalem Lailatul Qadar. Bi idzini rabbihim mung tetep dengan izinipun pangeranipun malaikat. Bayanun utawi bi idzini rabbihim iku mertelaaken jelasaken lima maring barang laukan kedima. Budilat dan utamakan ala alfi syahrin ing atase 1000 wulan. Wa tungziluhum lan nurunaken apa Lailatul Qadar ing malaikat ilal ardi maring bumi au ila samai dunya utawa maring langit dunya. Au tukribuhum utawa markaken apa Lailatul Qadar ing malaikat ilal mukminina maring pira-pira wong mukmin. Mingkuli amrin saking saben-saben perkara. Ai min ajli kulli amrin tegese saking arai saben-saben perkara bayani minal khairi saking keapian wal barokati lan barokah. Kudira den pestekaken apa kula amrin fitil kasanati ing dalem mengkono-mengkono taun ilal qabili maring taun kang ngarep. Wa quri'a lan den ucapaken apa mingkuli imriin. Dadi mboten mingkuli amrin tapi mingkuli imriin. Iki enek sing ngomongne ngoten. Manane ya saking saben-saben wong suwiji lek imriin, lek mingkuli amrin sing ajeng wau niki saking sedaya perkara. Memang dalam sebuah niku Lailatul Qadar niki Allah menciptakan sedaya perkara-perkara sing sae tur ya barokah. Terkumpul dalam Lailatul Qadar kala wau. Ai min ajli kulli insanin tegese saking arai saben-saben manungsa. Salamun tur iku slamet. Khobarun utawi salam iku dadi khobar muqaddamun kang den dhisikaken. Dadi khobar muqaddam, khobar sing didhisikno. Fidari Zaidun karo ngono kuwi fidari iku ing dar omah Zaidun utawi Zaid manane. Dadi khobar asline wae kan mubtadae dhisik. Nah terus iki mubtadae kari hiya niku. Hiya utawi Lailatul Qadar ai Lailatul Qadari iku mubtadaun mubtada muakhirun kang den akhiraken. Dadi manane salamun iya, salamun iku slamet hiya utawi Lailatul Qadar. Aima hiya tegese ora ana utawi Lailatul Qadar iku illas salamatu angin selamat. Aila yakdiru tegese ora nakdir sapa Allah hu Allah fiha ing dalem Lailatul Qadar illas salamata angin selamat. Jadi wong kula oleh Lailatul Qadar dan iki insyaallah kan selamat dunia akhiratipun. Di samping memang Lailatul Qadar itu adalah idaman setiap wong mukmin sing sami poso. Wa yaqdila masta'akan Allah fi ghairiha ing dalem liyane Lailatul Qadar as-salamata ing selamat wal bala lan bala. Tapi lek Allah memastikan di selain Lailatul Qadar nika ana kalane ditakdir selamat utawa ditakdir gadah bala. Au mahya utawa ora ana utawi Lailatul Qadar iku illa salamun angin selamat likas rotima krana akeh barang yusallimuna kang padha uluk salam malaikat fiya ing dalem Lailatul Qadar ngalal mukminina ing atase para wong mukmin. Ana sing ngomong meneh Lailatul Qadar niki illa salamun niku ndak ana kecuali selamat krana teng mriku niku likasrati ma yusallimuna krana malaikat-malaikat kabeh niki sami uluk salam dumateng tiang-tiang mukmin. Hatta matla'il fajr ing dalem sehingga metune fajar. Dadi oleh uluk salam dumateng wong mukmin waktu Lailatul Qadar wau lan niki sampai metunipun fajar. Ai waqti matla'ihi tegese wektu metune fajar. Ai tulu'i tegese metune fajar. Wa quri'a lan den ucapaken bil kasri kalan kasrah. Ala anahu yang atas teman sedulur mutolek ora matla'i tapi matli'i gawe kasroh. Niki nek sing ngomong ngoten niku, nek sing maca hatta matli'il fajr mboten matla'i. Kal marji kaya lafat marji au ismu zamanin utawa
isim zaman ala ghairi qiyasin ngatasé dian qiyas kal masyriki kaya masyrik. Masyrik niki ngarani niki ghairi qiyas. Mana diarani dikiasno dipadakno qiyasno niku dumateng masyrik. Dadi ilamat li nek sing ngomong ngoten niku mung teng Al-Qur'an sing kadang-kadang ya khatamat la dan damel lame dipun fathah. Ruwiyah dan riwayataken ngalen Nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu teman setune Kanjeng Nabi kukola dawuh Kanjeng Nabi. Dawuhipun inna aulan nasi, teman setune luwih mulya-mulyane manungsa bi munggo ingsun Kanjeng Nabi yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku aksaruhum luwih akeh-akeh nas alayya ing atase ingsun apane salatan maca selawate. Kanjeng Nabi niku matur inna aulan nasi. Jadi luwih utama-utamane manungsa menurut Kanjeng Nabi nggih teng dinten kiamat niku wong-wong sing paling akeh oleh maca selawat. Lah mune akeh-akeh maca selawat ini napa? Dek iku dalam keseharianipun sing jeneng akeh-akeh setiap ada kesempatan ya selawat. Ngeten iki langka lho. Senajan Kanjeng Nabi sampun cetha wila-wila dawuh ngeten niki, tapi cara mempraktekanipun kita sebagai wong mukmin niki sangat jarang sekali. Nggih. Istigholah awake dhewe niki anamung teng dos pundi duwite akeh. Niku pun mboten napa-napa, tapi awake dhewe niki kedahe berangkat kerja niku maos bismillah. Lek ngoten niku senajan awake dhewe golek maisha, lan niku kembaline tetep teng agama. Ngoten. Iki rahasianipun. Dadi golek napa kemawon muna bismillah. Kerjalah ya bismillah. Lek ngoten niku umpamane awake dhewe ora diparingi sukses, tapi awake dhewe mboten ngersula. Sebab wis aku niat ingsun kerja kelawan nyebut asmane Allah. Berarti selalu kita dalam kendali takdiripun Allah. Niki penting. Dengan itulah akan muncul syukur kita. Nggih, sebab hakikatipun ya bathi utawa rugi niki memang tetap harus kita syukuri. Iku memang benar-benar takdir saking Gusti Allah. Kan winginane sampun dipun dawuhaken atwalu rihfatin fil hayah niki ayasbiha asdaku insanin fi qabulil qadar. Jadi perjalanan terpanjangnya awake dhewe urip teng alam dunya menika kalaupun toh kita niki mampu menjadi pribadi yang benar-benar ikhlas menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Ngoten-ngoten niki lho saestu larang reganipun. Lah ora dibenahi tenanan, lah dhewe semakin sepuh malah semakin kocak. Semakin sepuh umuripun tapi semakin enom atinipun. Nah niki mboten sejiwa kalih syariat yang sing kita lampahi. Lek sing kita lampahi sakjanipun semakin kita niku kata ibadahi kan semakin weruh kekurangane. Mboten kok terus malih marem. Mboten terus malih mungkin membanggakan diri mboten. Semakin kita niki ibadah wayahe kan kita semakin sempurna atau tahu kekurangan-kekurangan sing harus kita lampahi. Termasuk wau sholawat niki. Jadi Kanjeng Nabi pun dawuh. Jadi wong sing paling mulya di hadapan Kanjeng Nabi besok nek dina kiamat niku wong sing paling akeh oleh maca sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Lah tinggal kita awake dhewe dos pundi mapakno nyedhepno awake dhewe marang Kanjeng Nabi. Lha pengen ya ora patek. Sebab teng mriku niku teng swarga sok kan ana sing roh Kanjeng Nabi ben dinten, ana sing sak minggu pisan, ana sak wulan pisan, setahun yo wonten ngoten niku. Sami kados awake dhewe ngeten iki. Niki mboten melihat HP lho maksudipun. Jadi cetuk pimpinane awake dhewe niku kadang seumur hidup ora tau cetuk blas.
Enek sing bendina cethuk krana dhek dadi pengawalipun umpamane pemimpin, presiden, bendina cethuk. Tapi awake dhewe lha niki blas mboten nate sampai ora dadi presiden ya mboten cethuk. Termasuk niki awake dhewe ra usah ragat, lha awake dhewe cethuk presiden mesti ragate kathah. Prosedure kathah. Tapi lek badhe cedhek dumateng Kanjeng Nabi, kita cukup ngakeh-ngaken maca selawat. Milane napa niku teng Dalailul Khairat nika kan dipun dawuhaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alfa marrah. Lha ngoten niku. Dadi selawat alfa marrah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alfa marrah. Kula selawat dumateng Kanjeng Nabi ping 1000. Padahal pisan tok lemuni. Lha ngeten niki. Niku ganjarane ya padha karo 1000. Sebab mimbabi tafadzul dari segi kemurahanipun fadhole Kanjeng Nabi. Ngoten niku kathah teng selawat teng Dalailul Khairat niku kathah ngoten niku. Diadati kuli matorin wis kathah sanget lafat-lafat ngoten niku. Niku mboten sanes nggih usaha untuk dos pundi awake dhewe niku di hadapan Kanjeng Nabi niku luwih cedhek krana akehipun maca selawat. Ruwiyah dan riwayataken an Abi Abdullah bin Abi Hafsin saking Abi Abdullah bin Ibni Abi Hafsin Al-Kabiri kang gedhi atau kang tuwa. Kala dawuh sapa Abdullah, mata sedo sapa Warokun Kiai Warok bil Kufati ing dalem negara Kufah. Farwaahu mongko weruh ing Warok sapa alimun wong kang ngerti fil manam ing dalem nalikane turu atau ing dalem tingkah turu. Faqala dawuh Abdullah lahu maring Warok, ma fa'alallahu bik ma ing apa fa'ala agawe sapa Allah bika kelan sira Warok ya Warokuhi Warok. Apa sing Allah lakoni atau apa sing Allah paringaken dumateng panjenengan ya Warok. Qala dawuh Warok wa faroli robbi. Wah Allah ngapura marang ingsun. Wa faro ngapura li maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Faqala mengkon li dawuh Abdullah. Bimadza kelawan apa? Lah awakmu kok oleh pangapurane marang Gusti Allah. Iki sebab apa? Dawuhipun faqala mengkon nuli dawuh sapa Warok bil haqis sholawati kelawan nemokaken sholawat akibas minabiyi ing dalem ngiring-ngiringi asmane Kanjeng Nabi. Sebab dia iku selalu maca selawat ketika asma Nabi Muhammad niku dipun waos. Mulane awake dhewe niku lek Kanjeng Nabi diwaos, asmane Kanjeng Nabi niku disebut, lah niki panjenengan iringi karo sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi ngoten nika. Lah wong Jawa wis penak. Dadi wong Jawa niku cara menerjemahkan kitab ngeten iki nggih langsung teng Jawa. Dadi lek Kanjeng Nabi disebut sallallahu alaihi ngoten nika diwarai karo wong sepuh. Sakjane ya dalile ya ngeten-ngeten iki. Lah awake dhewe kan nampa resik. Nampa resik. Penak. Mulane awake dhewe manut niku wis paling penak manut niku. Senajan daruh dasare ora apa-apa jenengan manut mawon dumateng para ulama-ulama tapi sing salafi lho. Salafiyah mboten fulusiyah mboten. Dadi bener-bener ulama sing salafiyah kuno. Niki jenengan tenanan. Senajan mboten roh dalile awake dhewe melok NU, ha iki ora apa-apa. Engko wau ditekoki cara gampane ya wis nderek para alim wis ngono cukup. Nderek Mbah Hasyim jeron awake dhewe ra roh Mbah Hasyim nderek ulama sing NU, ulama-ulama sing teng kampung sing nggih NU iku wis padha wae. Kulo nderek si A, ditekoki terus-terus ngoten niku. Kronten kemasane agama Islam nek kene iki wis sanget dipun perhitungkan kalih ulama-ulama sepuh menika. Mesti enten dalile sing jelas-jelas memang nderek nyel dumateng sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman mongko ta sapa wae iku yaktubu nulis sapa man sholawatahu ing pira-pira sholawat
Kanjeng Nabi bil kirtosi kelawan kertas fil kirtosi dalam kertas ya jitu mongko nemu sapa man al ghufrana ing pangapura. Niki ya saged njenengan praktekno. Sinten kemawon kok nulis nek kertas sholawat marang Kanjeng Nabi. Baik sholawat mahdhah karo sallallahu alaihi Muhammad jenengan tulis. Lah niku pun jaminan badhe dipun sepura wae dhewe. Bahkan teng lintu kitab niki enten dawaken madamal ya kitab sepanjang tulisan itu ada di buku wau atau madam sholawat fil kitab. Jadi sepanjang sholawat kuno tulisan jenengan teng lempiran atau kata teng tembok sallallahu alaihi Muhammad. Nah niku sepanjang tulisan itu masih di tembok. Lah niku kita tetap angsal istighfar saking sholawat kala wau. Ngoten carane ngoten-ngoten niku. Dadi ngoten niku kedah dipun praktekaken. Sebatas kita menang benar-benar yajidul ghufran wau, kita akan menemukan pengampunan Allah lewat berkah sholawat kala wau. Fakaifa mengko halikaya apa la yaghfiru ora ngapura sapa Allah liko iliha mari wong kang maca sholawat lisanan kelawan lisan wa qalban lan ati. Teman-teman menika monggo ilmu kados mekaten iki kita praktekaken dalam kehidupan sehari-hari. Sepindah malih sak repote awake dhewe itu ada sunnah Kanjeng Nabi. Di setiap sudut kehidupannya awake dhewe ini ada sunnah yang bisa kita tiru. Nggih, kita contoh marang Kanjeng Nabi. Mulai mangan, ngombe ku kabeh nek sunah ku. Enten sunah. Nggih, sampai bangun tidur terus sampai arepe turu niku lho wonten sunah-sunah Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe aku ki repot ora iso nglampahi atau nderek sunah Kanjeng Nabi. Kleru. Jadi setiap ya langkah awake dhewe iku enek sunah. Mlebu masjid ya enek, metu masjid ya enek, nek tengah dalan ya enek. Lah itulah dicari supaya awake dhewe niki hidup dalam kesunahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunipun sunah-sunah ya sing kita mampuni. Milane faedah terkecil anggen kita lelenggan ngaji ngeten niki mboten senes niki mesti akan menimbulkan keberkahan, menimbulkan kesainan sedikit tapi pasti dalam kehidupan menika. Ingkang paling penting niatipun kita tetap ngicali kebodohan, nggih, ngicali kekurangan-kekurangan, terus kita tembel kanthi ilmu-ilmu ingkang kita peroleh kronten barokahipun sareng-sareng ngaos ngoten niki wau. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa tinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa taraji afataya jiratal alamin ya uwailal judi wal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.